هذا الحبيب المصطفى طه الذي كل العوالم قد بدت من مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا أهلا وسهلا. جميع ساداتنا السوفيان مكان مشارك الأرض ومغاربها الخاص وجميع التسعة وصولهم في المشيخ المتعصبين المجمعين صلى الأرواح يا أولي هذه البلدة من شيخ هذا الجاه صلى الجميع من شيخنا من شيخ من شيخنا الخاص منهم العارف الشيخ عبد الحمد عبد الله بن مرحب صلى الأرواح الشيخ محمد سبدر صلى الأرواح يا حسن بسر بن حافظ وصولهم في المشيخ المتعصبين المجمعين صلى الله أرواح جميع من عمر هذا المصلى والعابدين في المدرسات سابقا ولاحقا أن الله يتقبل من الجميع الخاص منهم بهيائي محين وصلى الله أرواح كي مشهور وكي فوزا وبابا عين الرفيق وبحجي شمس العارفين وبابا صن حجي بن عثمان ووصولهم وفر مشايخهم وإلى أرواح والدينا لديكم خاصة أمواتنا وأموات المسلمين عامة صلى الله على شيخ محمد بن أبو بكر وأصوله وأبو المساكي الطاسبين المجمعين أن الله ذا شمر رحمة المغفرة يعني درجات في الجنة ويعيد علينا وعلى المسلمين بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم والأسرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ما بعده. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا بركاته آمين. هل من في تقابته ثم قال مكو كاري كاري ندك سبو النبي كستي كنجن نبي عليه الصلاة والسلام menika mekaten yunadi undang-undang sapa munadin malaikat akang undang-undang malaikat kang diperintah undang-undang idza dakhala ing dalem nalikane wis manjing sapa ahlul jannati penduduk swarga manjing al jannata ing swarga menok mengko ngeten ana laku ana wis teko wayahe lakum keduwe sira kabeh apa antah yau ing ento urip sira kabeh wala tamutu hale ora bisa mati sapa sira kabeh abadan ing salte ing dalem salawat. Wa anta sihulan wa yae ento waras kabeh sira. Waras sira kabeh, sehat sira kabeh.
Walatas kamu ale ora bisa loro sapa sira kabeh abaden ing dalem saklawase. Wanta syukru hanya wayahi ento nom sira kabeh. Wala tahramu hale ora bisa tuwa sapa sira kabeh abaden ing dalem saklawase. Wanta wa anta tanakamu lan yento seneng-seneng sapa sira kabeh. Wala tab'asu lan ora padha iso husun niku elek. Tai asu ana sing tai asu ana sing tab'asu. Lan ora padha iso hale ora tompo olo sira kabeh. Abatan yang dalam saklawati. Wadhali kaitai mengkono-mengkono kabeh iku mang analakum mantah ya walatamu tuilakhir. Iku kauluhu dawani Allah Ta'ala halimu wa Allah. Rupani dawu wanudu antilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Wallahu alam. Wanudu lan podo diundang sopo ahlul jannah. Diundang no. Apa diundang no apa? An ing wanudu an ing setune kelakuan anu malaikat malaikat sing undang-undang nek asale iki nudiyu adalan diundang sapa diceluk dibengok sapa ahlul jannah an ing sedune kelakuan ikutil kum utawi mengkono-mengkono panggonan iku al jannatu swarga. Uristumu hale den wai warisan. Hale oleh warisan. Hale oleh warisan sepesiro kabeh haing al jannah. Bima kuntum sabab oleh onok sepesiro kabeh ku tak maluna. Wis ngamal sepesiro kabeh. Ai ing mah kebagusan. Niki Kanjeng Nabi dawuh. Besok le wong ahli swarga iku wis mlebu nang swarga. Ono malaikat kongkon ngumumno nang Gusti. Umane ngeten. He penduduk swarga, saiki awakmu wayahe urip wis gak iso mati sak teruse. Nggih. Saiki awakmu kabeh wis wayahe sehat terus, gak bakal tau lara. Saiki awakmu bakal enom terus wis, gak kira iso tuwa sak lawase. Awakmu saiki seneng-seneng tok wis. Gak kira awakmu nek kene ana susahe, ana gak enake, gak iso. Seneng-seneng terus. Iku kabeh tersimpan wonten dawuhe Allah Taala ngene ka wanudu antil kumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Masya Allah. Nggih. Dadi di swarga niku. Piwalese Allah niku sampurna. Kula kalih panjenengan ngamal niku mboten diwales di donya. Nggih.
Apa kok disemaini di swarga? Oleh di dunia ini mboten pantes. Wong di dunia ini nopo-nopo perkara sing iso berubah-rubah. Sembarang nopo sing di dunia ini bakal ilang, bakal ente. Ono masai. Mula nang Gusti Allah hikmah kula kali panjenengan niki. Balesane amal niku dibales di swarga. Di dunia niki dede perkara sing bakok sing tetep tapi fana. Bakali opo ae sing enak nemen lek bakal enak koyo-koyo dah. Nggih. Enake di dunia niki penuh misteri. Gak iso. Wong wayu, wong ganteng enom bakal itu tuwek. Krana donya niki mboten pantes kanggo dinggoni perkara sing abadi. Maka jaza niku no balesane Allah niku bakal dikekaken teng wong mukmin niku nek suwar akhirat. Niku. Berarti besok di akhirat niku wong niku wis urip terus gak bakalan mati. Nanti tidak tahu mikir apa-apa. Tidak wedi suul khotimah, tidak wedi apa. Lan donya niki terus, donya niki ngene darut taklif. Taklif niku napa nggih? Meksa. Ada taklif, ada perintah-perintah yang harus dilaksanakan. Perintah sholat, perintah poso. Sing berat niku napa? Geniku nuruti perintah Allah supados ninggalaken larangan-larangane Gusti. Niku paling repot ku. Enggak oleh nyolong, enggak oleh ngrasani wong, enggak oleh aduh sembarang ngono. Enggak oleh ngombe khamer. Di swarga mboten wonten niku, Bun. Taklif semacam itu mboten wonten. Mboten wonten. Dadi ndak duwe tugas napa-napa kula kale panjenengan. Mek bendino karo bojone kelon-kelo karo bidodari mangan ngombe enak ore terus gak bakal mati sehat terus gak bakal tahu lo di dunia sinten wong sing gak tahu loro kula pengin weruh ya pancen uji ya makanya di dunia ini selalu berpasang-pasangan. Lek enggak kudu duwe sabar ya kudu duwe syukur. Lek enak syukur, lek berat ya kudu sabar. Ndak harane mboten lek sing enak ya enak tok, lek sing enggak enak tok den robot. Dadi mboten wonten syukur, mboten wonten sabar punah. Mu enak tok. Nopo Pak repote nek donya niki ndak duwe anak, wingi duwe anak. Duwe anak masyaallah. Wis cilik lucu mulai rata gede mulai tambeng. Kadang wis gede dididik sik ngelah. Susah wis gede senengan sik cilik biyen pindah lucu. Waktu sik cilik wega mulai nyewok sembarang kok. Wis gede nglamak kadang. Repot mboten? Repot. Penggawean rame wedi ditiru wong. Wedi ditiru kok ya apa? Iku sik rame-rame niku wis wedi-wedin. Dan ya lek wis sep gila kok tenan. Napa mawon? Ya Allah. Mangan enak-enak, wedi penyakiti. Mangan ndak enak, ya koyo ngono iku. Ngombe legi seneng, ya bahaya penyakiti. Duren enak, ya bahaya penyakiti. Oh, no, sing ndak penyakitan, gak iso tu. Repot mari pun, nggih. Juare ini sing ndak tau olahraga, juare ini wis macem-macem. Sulit wonten dunya niku. Tapi wonten akhirat besok lek sakit mlebu swarga.
bakale sehat terus mboten nate sakit gak duwe pikiran opo-opo blas. Terus enom terus gak iso tu. Kabeh rata umure 33 ta. Sehat-sehat umur 33 tahun. Kulo kali sampean nggih 33 tahun. Mangan opo ae Mas? Wis mulai umur 50 mendukur ngeten iki Allah. Mulai mlaku titik dipijeti dengkule. Kentole kemeng ka? Kabeh. Mangan keliru titik. Aduh wis pokoke. Sing asam urat apa mana kolesterol, darah tinggi, waduh sembarang ono pun. Dan niku nggih kabeh niku kewelasan Gusti Allah supados kula kali panjenengan niku bosen, Pak. Tambah tuwek tambah bosen teng ndo. Penom terus gak iso tuwek. Kalau sampai dia memiliki pingin awet muda, ini kan repot Pak, merawat kulit, merawat gigi sembarangan sampai gigi itu kono gigi palsu jadi Romai Rama. Pasang gigi palsu kembali muda lah, bareng mangan rotu alor titik coplo, waduh, ucul lah, gelete ay, palsu gak, oke. Sing wedok mulai keriput, waduh ini kuandeli, kira-kira keriputnya gak kayak. Bareng mari adus, mari rauh, kabeh dibersihkan, keriput mah. Rambutnya putih, disemir. Bingung pokoknya biaya tok. Ya Allah. Wis tuwe, bokongnya pingin semok, diguanjel, gombal, pakaian. Ya Allah. Susune dak ana utange dikakuno dikai kawat jane. Cek ketok mentok. Aduh, harus dibuka kawat. Kalau isa pada nyoba ngono. Aja terus tertarik yo iku kawat to. Ya Allah. Jenenge iku jenenge adoa, adoa ada. Pun talah. Di akhirat besok enom terus. Gak tahu tuwe, gak iso tu. Tuwe, apa nikmati sama. Urip terus, gak tahu loro. Gak iso tuwe. Terus, nikmat terus urip nih. Gak tahu tanpa kalau bunga terus, gak tahu susah. Mangan, enak terus. Gak tahu gak enak. Gak ada problem. Konten suara. Loh, kok ana uang sampai nun sewu mergo donya sing enake diluk sing penuh resiko kadang sampai korupsi ojo iku kadang sampai pindah agama ingin godak senenge ndo masyaallah kadang kaya pindah agama sik oleh setengah tahun bongko niku nggih wal iyadzu bil akeh kan bintang-bintang film nih. Kondala. Gak tahu duwe problem wis enak tok. Lha kok kalau sampean ana donya. Iki anu iki wis mendukur jam 8, cok mangan tak iki aku udah oleh mangan wis anu. Padahal sate ini cok enak e wis mendukur jam 8. Eman jare cak saibu. Repot pun, kecuali arek Hadro arek Sari, masih jam 11 sih mangan. Masih rada mampu di pangan. Ya awet-awet iku. Ya ayo cok wedi-wedi nemen, entunya lek kweden-kweden nemen Pak yo waduh yo sembasoro urip iki. Yo cok delurung-delurung nemen. Sedang-sedang ta. Nikmat tok pun. Wes sing wedok masih sedina dikumpuli ping 100, kok yo kuwatir meteng ndak ngira, ndak ana meteng pisan. Orang itu nggak usah bolak-balik PTK apa PLKB, nggak usah. Kepingin ini teko dewi, kepingin ini teko dewi. Nggak usah bayar apa jenenge, bisa ngantar neng. Lek pesan ini apa jenenge? Ongkir apa itu jenenge? Ano, itu tukang ngantar noy gue mau. Kurir, kurirnya malaikat pun teko dewi.
Kapan kertak pengen duren, tak po duren. Eh? Masya Allah, ya nopo zaman. Seneng ini. Dadi, nopo nggih, ini kan wis diceritakno niku sing dhisik-dhisik ngaji niku. Bahwa uang sing paling terakhir mlebu swarga niku oleh enggen padha karo kekuasaane petang raja, petang raja Syam, Yaman, Irak, pundi niku, Persia. Iku wong sing paling rendah derajate oleh tempat oleh enggen. Sing luase iku 4 kerajaan. Lha saiki dibalusna di donya, Pak. Dibalusna di donya. Ya dak cukup bumi iki digawe ngene. Lha saiki 4 kerajaan wong siji sing paling rendah, sing dukur oleh piro sampai oleh 1000 kerajaan. Kate jake endi? Lek mboten, Dik, akeh niku lho hikmahe. Apa Allah niku kale ana apa? Bales amal kula kali panjenengan niku mboten ndek donya. Lek dikek nang ndek donya ndak sedeng Pak ngene, Pak. Mboten set, mboten set. Nggih, oh makane sing mantep sing yake. Niku wis dawane Allah Taala wa nudu antil gumul jannatu urithtumuha bima kuntum ta'malu. Apa kok diarani urithtumuha? Polae kok diarani awake kok le warisan. Ngeten. Sakjane nduk swarga niku disediakno kanggo wong kabeh sak donya iki. Sing gelem iman. Mula wong sing kafir-kafir ra gelem iman, bagiane dikekno wong mukmin, diwarisno nang wong mukmin. Kadang wong siji iku iso maris teko wong 99 wong kafir. Ya opo kate sampe. Dadi wis aja direken sampean. Fala yaghrur kataqallubuhum fil bilad. Aja wis wong kafir iso ngene, duwe jet pribadi, duwe kapal pesiar, duwe pulau pribadi koyo pemain sepak bola sing kafir-kafir niku. Eh? Netanyahu ngene. Wis diluk niku karene ndak duwe apa-apa niku. Gak duwe apa? Tek kula kali sampean kabeh niku marang ngono. Di luar goe kok kenek kabeh. Dadi wong kafir-kafir niku bakale bagiane kan wurung dikekno mergo mlebu neraka. Diwaris kanggene wong mukmin. Niku. Wene iki wonten malih. Tumakola moko kari-kari ngendika sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Yaqulullahu yaqulu ngendika sapa Allah taala halim Allah adattu nyawisaken sapa ingsun li ibadi ya kaduwene pira-pira kawula ingsun as-solihina kang saleh kabeh sing saleh nggih amale bagus ma ing perkara la aina kang ora ana mata iku maujud ro'at kang ningali apa si ain. Wala udhunalan ora ono kuping iku maujud sami'at kang rungu apa si kuping. Wala khotoralan ora ono kumrentek iku maujud ala kolbi basharin ing atasi atine menungso. Ikra'u podo moco siro kabeh kaulallahi ing daune Allah Ta'ala halimun suallah rupanya dawuh. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Wallahu alam fala ta'lamu maqara bakal bisa weruh. Fala ta'lamu qara bisa ora bakal bisa weruh. Sapa nafsun awa-awaan ola weruh ma ing perkara ukhwiya kang disamara kenapa ma lahu keduwene nafsun bayane ma ming qurratu ayunin saking kebungahan kebungahan jazaan ale rupa biwales
bima kanu sebab oleh ono sopo nafsun iku yak malu nangamal sopo nafsun ing ma. Niki lo gambarane lek pancen nopo Gusti Allah niku nyediakaken kanggo hamba-hambane sing soleh-soleh perkara sing ndak tau ana sak donya iku ketok motor. Sampean kan kula sampean ketok nopo mawon. Ketok iko bangunan iko. Kowe nang Mekah ketok bangunan ngene ketok Ka'bah, ketok Masjid Nabawi seneng. Nang mriko menang Prancis misalnya ketok sembarang. Besok kula kali sampean ning swarga. Iku kabeh senenge iku ndak ana moto sing tau ndelok. Ya apa senenge? Ya apa indahe? Bromo aduh apa? Bali apa? Wala udhuna sami ada anak kuping tau ngrungu enake. Senenge. Sampeyan krungu maca ngene, krungu lagu ngene. Terus ojo ngono, ndak tahu kemerentek ana jero ne atine wong. Wong iki wong menungso iki. Dadi enake ndek swarga iku ndek kemerenteke ati tok lho ndak ana ndek donya. Kula ka sampean nate kemerentek pengin duwe apa bodho wayu. Ngene modele ngene kaya iko, kaya Imam Malini misale, kaya Madonna. Barang kepado ndek bojone sampean ndek swarga padha mlebu swargane. Ndak tahu kemerentek di hati ini. Bingung saking ayu. Oh, apa sampean? Tidak percaya dari kanjeng Nabi. Iqra'u qaulallahi ta'ala. Ojo ndawane Allah di Quran. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfi lahum min qurrati ayun jazaa'an bima kaanu ya'mal. Dadi ndak ana wong iso weruh perkara sing disembunyikan oleh Allah bagi mereka daripada kebahagiaan nanti di akhir. Nah, ana sing rusak piro bungane besok ana Dik Suar? Sampeyan niku lupa ana ning donya niku. Nggih. Bungane kaya ngono. Oh, garapan rame bunga. Meskipun ana masalah di anak bojo. Nggih, meskipun mangan niku sik gak iso sing enak. Gak iso bebas. Tapi kebungan kabeh niku ndak apa-apa. Dadi bungane di swarga niku disingkit to nang Allah, gak ana wong meru. Gak iso dibayangno. Jazaa'an bima kaanu ya'mal. Itu sebagai balasan sebab amal-amal kalian yang saleh. Loh, jarene Kanjeng Nabi dawuh. La yadkhulal jannata ahadukum bi amalihi qila wala anta ya rasulullah wala ana illa in taghammadani allahu bi rahmah da ana wong siji sing iso mlebu swarga mergo amale kanok dari Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditangleti jenengan ngoten kanjeng Nabi, iya kecuali aku ditungkep bi rahmati allah. Loh niku napa? Padahal di Al-Qur'an niki wanudu antil kumul jannata urihtumuha bima kuntum ta. Kon iso mlebu swarga marisi swarga sebab kon ngamal ah. Wala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'an bima kanu ya. Mesti ana ya malune. Terus sebagian ulama ngeten berpendapat. Lakon ngamal api iku kabeh rahmate Gusti. Krono amal api iku rahmate Gusti Allah, terus sing ngeterno kanang swarga niku ya rahmate Gusti. Paham nggih? Ngene jadi aku dhewe sing syukur panjenengan lek iso ngamal bagus iku kabeh rahmate Gusti. Lek ana uang nang Gusti Allah dikeki kaenan kok seneng maksiat niku hakikate teng Allah dihina. Paham nggih? Apa amal elek niku kok iso ngelebok nang swarga sebab niku tandane Allah pun boten seneng teng tiyang ni. Amale wis elek. Boten dirahmah.
wonten sebagian malih sing berpendapat nggih lek emas alamul buswarga iku fadole Allah. Lah amal iku manfaate apa? Gawe njukuk bagiane besok di swarga. Amal niku kon iso le omah sakmene, kon iso le bidodari sakmene niku urusane amal. Pun lah sing pingin gampang nggih wau niku. Ngamal bagus niku rahmati Gusti Allah. Didik polae kekuatan kula kali panjeneng. Dadi lek sami mlebu swarga karo amaliku ya pantes niku kabeh rahmate Gusti. Masya Allah, opo senenge dek dek swarga. Wa qala lan ngendika sapa annabi ketika si Nabi alaihi salatu wassalam. Ngeten, la maudi usauti ahadikum. Demi nyaktine panggonane pecute salah sijine sira kabeh bil jannati ing dalem swarga iku khairun luwe bagus minat dunia tenimbang saking dunya wama lan perkara fiha kang tetep ing dalem dunya. Dari Kanjeng Nabi kon besok di swarga iku duwe ngene pecut kali sampean kate numpak jar lho ngene pecute wong ahli swarga niku luwe afdol luwe bagus tenimbang dunya sak isi. Ilek kata di bangsa dari dunia dia di panggil ni pak. Yo opo indah. Niki Kanjeng Nabi yang dahulu. Enggane pecute ni gue. Enggane pecute. Niku diimbang no karun dunia sah ini ni si A. Api an enggane pecute wong ahli suar. Zaman kan kadang ono yang sopo itu Hotman lah Hotman Paris. Gue sepatunya itu dono, sepatunya petang puluh juta, dasinya satu selawih juta. Alah, marungono bu malah gelem masuk Islam, oke? Okay. Kan apa-apa, nih gue lah apa kau? Oke, okay. Kata iso elek, le di swargo bukan sakit elek. Wawuan swargo nih gue gak iso gak enak, tambah dino tambah enak. Nih, ikra'u maca sira kabeh terus ikuti Kanjeng Nabi. In syi'tum lamun karep sapa sira. Faman zuhzi 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Lho iki lho. Faman moko ta sapane wong ku zuhzi didono. Didono iki dislametno. 'Anil nari saking neraka wa udkhilalan diplebokno sapa man al jannati swarga swarga pakot baza moko teman-teman bejo sapa man wa mal hayatud dunya lan ora ana utawi urip penguripan donya iku illa mataul hururi angin apa mataul hurur apa pepaes apa mata iku kesenangan yang menipu mata iku apa? Perhiasan. Perhiasan yang menipu. Niki wis. Lek panjen donya iku ndak ana regane. Sampeyan waca faman tusiani nair wa dkhilal jannata faqad. Sapa wong didono tekan neraka mlebu swarga bejo. Oleh apa? Wa mal hayatud dunya illa mataul. Donya iku dudu apa-apa? Kesenangan yang menipu. Kan wonten niku hadise Kanjeng Nabi niku. Besok wong sing uripe ku pol bungae, pol enake wis dik donya niki. Niku lek kamek mati dak nggawa iman. Nggih, dicemplungno nang neraka sepisan tok ngeten. Jek dintas. Niku entek lali kenikmatane donya. Kaya-kaya dak duwe kenikmatan. Dikum sepisan tok, Pak. Sakwali ewang mukmin sing ana donya melarat pol wis bodak duwe omah mboloro kok larat to mati gawe iman dilebokno nang swarga diluk cret diltokno lali Pak kaya-kaya ndak tahu susah yo opo kate mbayangaken enake sampean nek donya niki ni
Mangkene aja sampai ketipu. Dudu sampai polahe wuta. Artine cekelen donya niku, tapi aja sampai ketipu. Sampean sugih yo. Donya ning njaluk zakat, ndak, ndu zakat. Donya ning njaluk medhit, ndak, ndak medhit. Donya ning njaluk sombong, ndak, ndak kate sombong aku. Koni nipu. Ngoten. Niki wis isak niki. Hari riti saja nih, wes diterusakan waktu nih malam mawon, gih. Kalau niki gih wonten undangan, mana kau tentang pun di nih. Tambahan nih, tentang Sulaiman nih, kalau diundang maulid. Jadi, kalau kali panjenengan jadi wong mukmin, nanggusi Allah diparingi iman. Ayo dijekeli, jekeli saya, gih. Muka-muka dikai kekuatan sabar, dikai kekuatan syukur. Sampai akhirnya mati tetap iman is Islam. Ini lho Pak, lu is melbus warga, itu enak ya kayak gitu. Oke, buat sakit dibayangkan. Nah, kalau kalian sama saat ini, siapa yang kuas sepuluh sepuluh ini, yang kemurus pindahan itu. Tapi itu pula akan 10 tahun. Ya, 10 tahun, selindung kabe, sembarangan udah tegas, motor dapati ter. Kalau bisa sakit siji ini. Ini muka-muka ya kabe panjang, oh. Umur sehat walafi. Aduh, bapak kula umur biyen 56 mati. Memek bapak kula kadene 5 tahun iki. Diluk 5 tahun iki nggih. Aduh, 5 riyo. Sak periode jarene. Lek DP DPR utawa golongane apa presiden barat. Aniku lah. Is niki cerita swarga kula kali pancen seneng amal bagus. Nggih. Godak kesenangan, sing bakal kesenangan niku, mboten nonton cacati. Nggih, mboten nonton cacati, ndak koyo kesenangan tu. Wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim. Sunna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim. Wa muhafadih minal Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa muhafadih minal Rabbi fa'na bi barakatihim wa husna bi hurmatihim nabi tariqatihim wa mu'afat minal Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni astaghfiruka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajati ilai wala tunsini ya rabbal alamin Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudhu ilaiya inda hajati ilai wala tunsini ya rabbal alamin Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudhu ilaiya inda hajati ilai wala tunsini